Bismillahirrahmanirrahim. Inna masalah Isa. Saat temennya perumpamaan Isa, inda wahi menurut Allah. Iku kama sali Adam, kaya dene Adam. Kasanihi kaya dene tingkai Adam fi khalqi ing dalem gawe Adam min wiri abid. Wa huwa utawi Isa kama sali Adam iku min tasbihil khuriq. Saking termasuk jenis nyerupakno barang sing longko, sing aneh. Kok Isa ora duwe bapak. Diserupakno bil agraf lan luwih aneh. Kaya Adam ora duwe mbok. Liyakuna supaya ana apa tasbihul khuriq bil agraf atau aku luwih mutus lil khosmi maring percekcokan. Wa kok wa au alan luwih tumiba fi nafsi ing dalam awak-awak, ing dalam ati. Khalaqahu gawe sapa wa ing Adam min turabin sanging turab. Sumakola mongko nuli dawuh sapa wa lagu maring Adam, lagu maring turab pun ana sira fayakunu mongko ana sapa Adam. Al-haqqu te kebenaran iku mirabika sange pangeran ira. Amru Isa fala takun mongko aja ana sira iku menal mumtarin setengah sange wong sing mamang-mamang kabeh. Sok ngajine iki ning nganggo bantal lho, tapi pancen ning kene. Nah, niki kangkang iki wonten tafsir Bedowi kalian tafsir Sawi. Dadi nek misalnya sampean kepengen sinau, durunge kula ngaji sinau, menawa kepengen perbandingan tafsir ben kok wong alim gaya. Kula bar ngaji iki. Nah, jalane nopo nek Bedowi apa tambah keren. Niki katane buyut-buyut kula buyut Balukman tafsir Bedowi wonten. Riyen badhe dadi ngajine mbak tafsir Bedowi kula. Kula ajane iso maca Bedowi, sampean ra paham padha wae kan. Jalane ra paham. Jalane ra paham, Bedowi ra paham, liyane ra paham padha wae. Wala takut mongko jono sira kumnaming paring setengah teng sing mamang kabeh. Paman wong kote sapane wong hajaka ngujahi sapa man kang sira jadala kan nasoro. Wong sing selalu bantah tentang Isa. Fiing dalam masalah Isa. Mimba dimaja akam ilmi sause yen teko kang sira menal ilmi. Fakul mongko ngucap sira, ngucap ngene ta'ala. Merene sira kabeh. Ta'ala merene sira kabeh. Nadu mongko ngajak kita. Abna anak yang kira anak-anak kita wa abna akum walisa ana walisa akum wa anfusana wa anfusakum. Kemana tadi mongko nuli taduruk kita kabeh. Anane taduruk mongko nuli kita ndonga kabeh. Ndonga bareng-bareng. Enak taduruk utuse taduruk kita fidu dalam doa. Sanat al mongko gawe kita, maksud mau kita lah apa ya lau sajidin ngatasi wong sing goroh kabeh. Jadi menyangkut Nabi Isa, Nabi Muhammad sampai kakuati. Kakuati ini Nabi Muhammad sampai ngene. Jadi mbek pendeta, mulai riyen itu antar wong top. Jadi pendeta mbek Nabi Muhammad sampai kurban tokoh-tokoh Yahudi. Itu orang Yahudi ku Isa juga hebat, malah anak jadah. Nah, cara Isa Nasrani berlebihan, Isa anak Tuhan. Nah, terus cara orang Islam Isa yo biasa, artinya anak mboke. Tapi intinya ketika perdebatan itu sudah tidak mungkin. Jadi kadang-kadang ya bener ono cerita kisah Nasara. Ketika perdebatan tidak mungkin dari Kanjeng Nabi diwarai pangeran. Nadu abna ana wa abna akum wa nisa ana wa nisa akum wa anfusana wa anfusakum. Ya saiki awakam ndonga, anak-anak emjak, bojo-bojomu jak. Terus kita adu pasut. Endi sing paling goroh yaiku kualat. Paham ya, jadi mulai riyen macam wonten ya adu pasut. Jadi sama nak di mazhab, kok kiai dia gak sependapat, menjajal bener orangnya adu pasut. Apa nih ya? Apa? Berarti masuk pembahasan mang ini kan keren. Kamu buat kali jajal Hermanto, di kiai sopo kira contoh apa? Jajal adu pasut, di sing kalah. Jebule padha kalah. Riyen keren ya, riyen ge wonten adu pasut. Ini gue keren-kerenan mawon, tapi ning ati ora ora mati. Wonten riyen ta'alun. Di antakula enten ngucap sira ngene, Allahumma an. Jadi adu pasut itu dipakai dalam masalah akidah nate. Terus ngalim fikih, lho kula niku masalah niku, di ilmu akeh, mulai nahwu, sorof, fikih, tafsir. Artinya nek sing ahli fikih ben nganalisis secara fikih. Adu pasut itu dingge masalah akidah. Kalau menyangkut Kanjeng Nabi mbek wong Nasrani. Wes saiki tentang Isa, cara kowe Isa anak pangeran. Nah, cara aku Isa iku abdullah. Podo-podo kita percaya pangeran dari Isa iku bapakmu. Saiki nek kowe ngandalo bapakmu maksudno aku, tak ngandalo pangeran maksudno kuwe piye. Paham ya? Jadi hadis palsu itu juga pernah dipakai masalah kita dan itu fakta. Juga pernah dipakai masalah fikih, ini tenggene sumpah liya. Nah, amat itu orang ini fikih ora roh. Sumpah liya nggak hadis palsu. Jadi wawahi, sumpah apa? Adu laknat itu. Adu laknat, tenggene sumpah liya sami. Jadi misalnya sampai nyongkok bojone sampean selingkuh. Caranya memastikan secara hukum kan wawahi, nah, anak ini itu dalam nafyul walad ya. Jadi selingkuh nak cara bojo iku bahasane ning nafyul walad, intisabul walad. Anak sing mbok kandung ora anak. Terus sing wedok nggih ngoten, untuk menghilangkan had, menghilangkan rajam. Niku nggih napa? Demi Tuhan, anak iki ya anak em. Ya itu kan sumpah yang kelima kan podo adu maksudnya adu laknat ya. Jadi wal khamisata niku lho, sebuti walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum syuhada illa anfusihim fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billahi innahu lamina shadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadzibin. Terus wa yadra'u anha al-adzab an tashhada arba'a syahadatin billahi innahu laminal kadzibin. Nah, cara sing wedok kan innahu laminal kadzibin, terus wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana minas shadiqin. Bodoh banget ini. Dengan siapa ngajar orang wedok? Artinya orang wedok itu sumpah ngono demi Tuhan. Saya siap mendapat laknat kalau yang dituduhkan suami saya pada saya itu benar. Paham? Jadi adu palsu itu dinggo ning peradaban, kayak sumpah ning dewa Polri, dinggo ning akidah kayak Nabi Muhammad sampai pendeta, terus dinggo tentang hukum fikih kan harus menyambut li'an, ilah. Saudara roh, fikih roh, tafsir roh, repot ngaji. Repot. Ngono mesti komentari kiai-kiai. Waduh, gue komentari untungnya bodoh pisan, bodoh-bodoh ini kan nyaman. Sampai menyesatkan. Tidak pentingnya sumpahnya dan Mas Bro, cara siri ini. Kalau cara hukum positif itu kan butuh bukti, butuh macam-macam. Tapi sih nggak disadari wong modern, bukti bisa direkayasa. Jadi kalau nanti mau tenggene kitab-kitab sing dikarang tiang-tiang ikhlas, sampean rata ikhlas karo rasane. Pentingnya sumpah ngene karo manto cara wong bener. Allah hadir. Nah, Allah hadir itu kalau kita betul menghormati Allah itu memang pantangan dusta. Jadi pentingnya sumpah ini, Mas Bro, meskipun kita itu fasik, meskipun kita itu kafir misalnya. Tapi asal bisa menghadirkan Allah ning gone sumpah untuk sengketa. Itu hal yang riskan karena Allah itu kita akui sebagai Tuhan kita dan yang sing nentokno patut ora patut, laknat ora laknat. Mulane ketika kita misalnya curiga sama istri, itu hakim nggak bisa nentokno. Nentokno piye? Kowe kok nyongko anak sing kok bojo ora anakmu, sing ngeloni kowe. Kowe yakin niku anakmu ora, kowe ireng anakmu ganteng misalnya, terus sawangane nggo ngalu ambek wong liya. Kan repot ada sini. Memang mungkin ya secara ilmu medis sekarang sudah dibuktikan secara genetis DNA gitu. Tapi kan ruwet. Ruwet kan ruwet. Wong modern itu kan tetap ruwet. Misalnya kan, oke dibuktikan dengan DNA. Takon iso gratis. Sebetulnya modern itu problem. Jadi dibuktikan secara medis yang berlebihan ayo duwe. Nah, padahal adine usul agama sing gampang, paling gampang nggak diro Pengiran ini. Jadi sampai sumpah gampang. Dek, aku siap entuk laknat, tak tuduhan itu salah. So itu nih wani ngono. Aku siap entuk laknat, tak tuduhan sampean bener. Jadi adu laknat. Itu lah mau sing bari kudisan sapa. Ya, yang penting intinya ngoten, dari cara Islam itu Allah itu harus kita hadirkan baik saat dungo, saat berperilaku, bahkan saat laknat. Jadi gampang Mustafa kan ora pati tetap mbek kiai ku, jajal ae patutno. Engko anggere sing kualat kowe, berarti kowe sing gremengem salah. Lah nek ora wani patutno berarti kowe dhewe kan enggak berani mempertanggungjawabkan grundelem ning ngarepe Pangeran. Lho enggak, kula sering ngomong ngoten mbek sinten mawon. Ada si A, kalau tau soleh berdel mbek kiai. Grundelem atas nama apa? Atas nama hukumnya Allah. Cara aku kiai ini gak pas ngene ae. Kiai ku patutno atas nama Allah. Tapi nak kowe salah, sing dilaknat ya kowe. Grogi, Pak, mboten wani. Berarti kira wani mempertanggungjawabkan grundelem ning ngarepe apa? Lah sampean pede kan wani. Gusti, atas nama Engkau, aku anti Romanto. Oh, ini demi jenengan. Keren kan sampean yakin bener kan wani. Nyatane ra wani ya. Lho enggak. Jajal sampean. Ra wani kan? Ini gerudal-gerudal itu orang wani ngarepe Pengiran. Sekali-kali apapun ngarepe Pengiran. Keren kan malah. Gak usah ngesulah ke wong, langsung ke Pangeran kan. Ini misalnya sampean resah sampai aliran si internet. Jajal laju pasut nak wani. Gak wani lho. Ora khusyuke sawangane dongane mustajab grogi lho sampean. Jadi tahu gak adu pasut itu tinggi sumpah lian ila terus didamel apa nih? Apa karo akidah? Iku Nabi Isa tentang Nabi Isa. Ben roh hukum-hukum itu ini. Jadi adu pasut menghadirkan Tuhan ini sering-sering wonten terjadi. Ya kata Abu Jahal mono antum ngoten. Ya Allah, besok saya perang dengan Muhammad. فأينا أقطع للرحم. Siapa yang paling doro jenengan أقطع للرحم niku paringi kalah. Abu Jahal mawon يتعلق بأستار الكعبة ويقول اللهم فأي الفئتين أقطع للرحم فأحنه الهدن. Sinten sing paling nyalahi aturan rohim besok sampean kalah. Lah Abu Jahal kalah. Jadi dia tuh uang paling dolima Pak Abu Jahal Allah dihadirkan gak rumah. Artinya gak demi uang, gak demi harta, pemenang derajat. Jadi yang ini cek saya kenal Pangeran. Saya ini santri ora kenal Pangeran. Oh, kenal Pangeran seperti ya Romanto kan gak adil ya. Misalnya kita oke lah hormat nih gini Mbah Dimyati, Mbah Hamid, hormat nih kiai siapa saja. Saat gedeng orang atas nama dawuh kiai itu kan gak adil. Sampai gedeng kiai A, terus dawuh kiai B, kiai B wani gedeng atas nama dawuh kiai C. Lu ini kan kebenaran kiai itu kan atas nama Tuhan karena tentang hukum apa nggak Romanto tentang paham batin. Nak pancen kowe pede iku hukmu wae jajal ngarepe Pangeran. Wis Mustofa nang grundel aku ngomong ngarepe Pangeran jelas kan. Ojo kok gedeng si A mergo dawuh si B, si B dari si C. Satu toko kiai kan masuk kan. Sampeyan diedeng tenanan. Sing krono hukum lho, kira krono nafsu. Lapor nang Pangeran kan gampang apa? Ya Allah, tak anggap kiai ini kok menyesatkan dan saya risau atas agama ini kalau dipimpin beliau. Mbok niku hancurkan. Atau saya yang menyesatkan, saya hancur. Iya, wani ya. Gak wani kan? Wani. Kena kata. Wani. Gak wani ya, jure ra wani, dolanan Pangeran ra wani ya. Jebule gledek ra wani. Boleh wae. Aduh, waduh. Nek kados umat lian kan jelas. Dek, nak kowe bener, aku فعلي لعنة الله kan. Yang itu ngono, Mas, aku sing bener فعلي gitu. Dua. Ngeri ya jenenge, ngeri tadi. Ra wani ya. إن هذا المذكور لهو القصص الحق. إن هذا saat iki لهو ini هذا القصص الحق cerita sing bener. وما من إله إلا الله ora ana pangeran kecuali Allah. وإن الله saat Allah لهو ini Allah iku العزيز dadi menang الحكيم dadi bijak. فإن تولوا mongko sak temene ming lamun mingo sapa wong akeh فإن الله عليم بالمفسدين wa sak temene Allah pirsa kelawan wong sing rusak kabeh. قل يا أهل الكتاب, he ahli kitab, أي اليهود والنصارى. قل ngucapo sira Muhammad. He ahli kitab تعالوا mrene sira kabeh إلى كلمة سواء, maring kalimah sing padha. بيننا وبينكم. Oke, kita bikin kesepakatan bersama pada satu kesepakatan yang sama. هي te كلمة سواء ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. Yen ora ibadah kita إلا ora kecuali Allah ولا نشرك lan ora nyiriki kita به kan شيئا. ولا يتخذ lan aja ngalap sapa بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Jadi sampai antar kita saling menuhankan. Kita-kita ini kan sepakat ya ada Tuhan selain Allah dan tidak boleh ada syirik dan tidak boleh antar kita saling menuhankan. Ya, antar kita maksudnya antar makhluk kan gak mungkin Isa yang makhluk di no makhluk. فإن تولوا mongko lamun tetep menolak sapa ahli kitab ya أعرضوا عن التوحيد فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون. اشهدوا nyekseni ya sira kabeh بأننا kan satemene kita مسلمون wong sing Islam kabeh ae muwahhid. Pokoknya bener teori kula ya. Jadi kok surat Baqarah, surat Ali Imran itu ayat-ayat madaniyah. Jadi ayat madaniyah aku mun ruwet. Mun polemik ilmiah, termasuk polemik ilmiah wow, beradu pasut, adu debat. Jadi sampai debat itu di syariat riyen, mulane قل يا أهل الكتاب. Jadi قل perintah Allah ning Nabi Muhammad, "Mat, ahli kitab ku celuken jak debat. Dijak golek kalimat sing kita sepakati iku ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله." Jadi mulai riyen nggih wonten ya ana pasut, ana debat terbuka, mulai riyen nggih wonten debat terbuka wonten. ونزل lan tumurun apa قول اليهود semangsane ngucap sapa Yahudi Yahud. Ngucape ngene, Ibrahim itu Ibrahim Yahudian bareng debat terbuka ora terus adu klaim. Jadi mulai riyen niku ya ora adu pasut, adu debat, adu klaim. Itu klaim yo ngoten niku. Kabeh darani idolaku wali, itu wali kita. Repot. Nah, zaman saya kan gak adu nabi, adu wali. Waliku si A, waliku si B, itu waliku si C. Oh, kere kabeh, udah jelas kabeh. Wa nazala tumurun nama kolang semasa ini ngucap sopo al Yahudi Yahudi ngucap ngene, Ibrahim Yahudi. Ini kan ada iklan. Ibrahim itu Ibrahim Yahudian. Wa nahnu ala dini, khale kita ala dini. Oh, kala ngucap sopo Nasoro Nasrani kadalik. Nah, ini cara Nasrani Ibrahim yo nas. Ini budaya apa? Terus iki oleh nerang ya ahli kitab di ahli kitab. Lima kalau apa tuhajjuna adu hujah sira kabeh Ibrahim ing dalem Ibrahim. Kowe kok rebutan ngaku nak Ibrahim ku melok agama. Biza'mikum annahu ala dinikum. Kowe kok kabeh ngeklaim nak Ibrahim ku melok agama. Toh wa ma unzila kalau ora den turunno apa Taurat Taurat wal Injil Injil illa min ba'di kecuali sakwise Ibrahim. Ah, kalem yo. Ibrahim ku periodene ben Nabi Musa riyen putih. Ibrahim ben Nabi Musa, wah riyen Nabi Ibrahim ngono kok mikir sono. Ibrahim ben Nabi Musa riyen putih. Riyen Ibrahim. Ibrahim ben Isa. Riyen Ibrahim. Lah jenenge pengikut itu tekane dhisik apa karek? Seri, mulane dari Pangeran. Ahli kitab mulai bodoh. Ibrahim kok anut Nabi Musa, Ibrahim luwih dhisik. Ibrahim kok Nasrani, Nasrani kalau Isa, Ibrahim sedurunge Isa. Jadi iki Pangeran ngenyek ahli kitab. Jadi ahli kitab kowe kok rebutan ngeklaim Ibrahim ku anut Taurat atau anut Injil. Padahal Taurat Injil ora diturunno kecuali sakwise Ibrahim. Berarti kan gak mungkin toh Nabi Ibrahim ku anut Taurat. Mergo periodene dhisik Ibrahim. Ibrahim ora mungkin anut Injil, anut Isa. Mergo periodene riyen Ibrahim. Oh, ngono satu lamjak gak apa-apa nabi. Jadi sifatnya Nabi sidik, amanah, tabligh, fathonah. Fathonah artinya cerdas. Iya. Eh, aduh, kok ngaji dari bodoh mulai aku. Waduh, kasus. Betul dong ngaji. Saya Pangeran ini ada ilmiah. Jadi ahli kitab kan muni Ibrahim Yahudi, sing jare Nasrani. Ibrahim Nasrani. Terus Kanjeng Nabi diwarai be Pangeran ngene lho ahli kitab. Kowe kok ngeklaim Ibrahim pengikut Musa, wong dhisik Ibrahim. Enggak iso to diwale bajunet pengikuti Ahmad. Enggak iso dhisik bajunet pengikuti Ahmad. Fathonah, jadi kiai itu fathonah. Kasus sih, bingung ngaji syarat-syaratan lho, menerang bingung. Apa langsung muncul surat Makiyah ya? Aman surat Makiyah. Dongo husnul khotimah, mbek jimat. Aman, mesti paham lah. Wa ma unzilat kale ora den turun apa Taurat Taurat wal Injil Injil illa min ba'di kecuali sakwise Ibrahim. Di zamane kan zaman tawilen kang dawa. La wa ba'da nuzulihima lan sakwise turune Taurat lan Injil hadatsat timbul apa al Yahudiyah paham Yahudi wan Nasrani lan paham Nasrani. Afala ta'qiluna ana ora duwe akal sira kabeh. Oleh mikir ora duwe akal yang Ibrahim darani pengikut Taurat yang disi Ibrahim. Barang urutan Nabi ini sampai nanut iki lho. Sinten Said Marzuki itu urut. Di satu-satunya nazoman tentang rusul urut itu nazomane Said Marzuki. Hum Adamun. Oh, urut niku urut. Hum Adamun Idris Nuh Hud niku urut. Ini pancen urut tenan. Jadi kabeh ulama muji Sayyid Marzuki itu gara-gara ngurutno Nabi sesuai periode ini. Jadi hum Adamun Idris Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahim. Kullun muttaba' terus. Nah, Ismail be Ishak kudu jadi. Ishak itu Yakub Yusuf wa Ayyub Dada Ibrahimu Saya Harun wa Musa wal Yasa Dzulkifli Dawudu Sulaiman Tabak terus Ilyas Yunus Zakaria Yahya Toha wa Isa itu urut. Jadi rutabul anbiya sing urut gitu tenggene Said Marzuki. Jadi gampang lah ngitung dong. Afala ta'qilun ya antum he eling-eling sira kabeh haula hajjatum adu hujah sira kabeh fima ing dalam perkara lakum bi ilmu. Fima ing dalam perkara lakum ing kedue sira kabeh bi iklan ma ilmu te ilmu. Falima tuhajjuna fima laisa lakum bi ilm. Kena apa adu hujah sira kabeh fima ing dalam perkara laisa ora ana lakum kedue sira kabeh bi iklan ma apa ilmu ilmu. Wa wa ta'ala ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ya ahli kitab senengam kok adu hujah. Sing mestine kowe ora paham. Kowe mesti adu hujah sing padha-padha ora paham. Termasuk pantangannya Pangeran. Terus kaya Kiai saniki ngadu hujat kita muni ahli nar, kita muni ahli nar. Padha ora paham sing ahli neraka sing iki. Akhirnya penulis riyen kayak ngoten iku. Repot. Ma kana ora ana sapa Ibrahim Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan. Ibrahim ora Yahudi, ora Nasrani. Walakin kana hanifan musliman. Tetapi ini ana sapa Ibrahim hanifan niku wong sing condong. Wong sing stabil, wong sing mailan anil adyan kulliha ila dinil qayyim. Jadi yang menghindari agama salah menuju agama sing benar ila dinil qayyim. Musliman terkali muslim muwahhidan. Bahkan sebagian ulama darani sing pertama darani istilah Islam Nabi Ibrahim. Jadi kita mulane darani millata abikum Ibrahim. Jadi kita Islam anut Nabi Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Orang kok Nabi Ibrahim anut Nabi Muhammad kok keliru. Keliru kayak mangke. Mau cara Yahudi kan Ibrahim anut Nabi Musa. Dan sampean padha muni Ibrahim pengikut Muhammad ya keliru balik. Kok malah ada akal bisa. Millata abikum Ibrahim. Jadi kita anut agamanya Nabi. Mulane Kanjeng Nabi kan jujur, Kanjeng Nabi ngendikan anittabi' millata Ibrahim hanifa. Jadi Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim. Nah, mbok wali malah sampean bodhone kang Nasrani mau jare. Ibrahim pengikut Isa, Ibrahim ben bisa di Ibrahim. Waduh, Ibrahim pengikut Musa keliru, wong dhisik Nabi Ibrahim. Mulane anittabi' millata Ibrahim hanifa. Bener ya, mergo Nabi Muhammad dikhitabi kon anut Nabi Ibrahim. Ma kana ora ana sapa Ibrahim Ibrahim Yahudiyan Yahudi wala Nasraniyan walakin kana hanifan muslim wa ma kana musyrik. Oh, ngaji ngalim nih. Inna awlan nas. Jadi gitu ya, kitab ini saya nak ngaji mbek bantal, kitab ini tetep ning pojok, jadi gak usah ganti-ganti. Jadi ini wonten tafsir Bagawi, wonten Bukhari, nah ini. Nah, Bukhari ini kitab tafsir tiga. Kulo ini setengah apal Bukhari Muslim. Jadi kalau Jalalain setengah apal. Artinya setengah apal nak golek iki gampang, ora nunak-nunuk kaya Ahmad. Ilmu paling gampang golek repot. Kiai. Tahu lah. Kiai dari Imam Malik kudu ngalim. Gitu. Seram itu ya. Wala inna awlan nas atau mana. Nah, masuk lagi kiai, Romanto lagi kiai, kiai sampean Romanto juga ke pondok. Kiai ini nyewa sampean, dadi larang alim dosa. Lah kana ora, Romanto ora ajar kiai jadi sewa. Sama main bal. Jadi duwe klub tapi iso main bal, transfer pemain. Gak ada, itu men. Di Jawa Timur tren. Mau juga ke pondok, kiai transfer. Jadi biaya transfer biro per bulan. Ya, catat kan. Jadi ini. Inna awlan nas temene luwih berhak-berhake manusa bi Ibrahim. Adalah Nabi Ibrahim lalladzina tin wong akeh. Ittabahu kang anut sapa ladina bi Ibrahim. Wa hadza nabi lan nabi iki. Padha-padha berhak ngeban Ibrahim wong sing anut Ibrahim lan nabi iki. Rupane Nabi Muhammad. Limuwafaqati lahu fi aktsari syarihi. Karena kebanyakan syariat Nabi Muhammad itu podo ke syariat Ibrahim. Ini kados haji, paling gampang contoh haji. Jadi hampir semua ritual haji ini anut ya, anut Nabi Ibrahim. Fotokopi ini Nabi Ibrahim mulai sa'i ya, ganteni golek banyu alor ngidul, Zam-zam ya krono napa jenenge loncat-loncatane Nabi Ismail. Pokoke kabeh anut Nabi Ibrahim walladzina aman. Lan wong sing iman. Wa buti Allah iku waliyul mukminin. Wah, ngaji wong alim, ngaji debat, ngaji wong alim, ngaji dialog. Wa nazala lan tumurun nama jas mangsane manggil sapa Yahudi Yahudi Mu'adzan ing Mu'ad wa Hudzaifah lan Hudzaifah wa Ammaron ila dinihim. Jadi Yahudi mak nyeluk Mu'ad, Hudzaifah, Ammar dijak anut agama Yahudi. Ah, Hudzaifah, la apa anut Muhammad, anut aku wae. Tumurun waddat ta'ifat. Waddat seneng sapa ta'ifatun, sapa sekelompok min ahli kitab. La yudillunakum lamun nyesatno sapa ahli kitab kum ing sira kabeh. Mereka itu suka andaikan bisa menyesatkan. Wa ma yudilluna illa anfusahum, ora bisa nyesatno sapa ahli kitab illa anfusahum misale awake dhewe ahli kitab. Li anna itsma idlalihim, karena saat ini dosane idlali ahli kitab yo alaihim mengatasi ahli kitab. Karena saat idlal itu berarti sudah dolal. Wa ma yash'uruna ora ngerti sapa ahli kitab. Ya ahli kitab, ya ahli kitab, lima takfuruna bi ayatillah. Lima krono apa takfuruna ngafiri sira kabeh bi ayatillah. Wa antum halite sira kabeh iku tasyhaduna nyekseni sira kabeh. Ta'lamuna annahu haqqun ngerti sira kabeh ana satune kitab haqqun hak. يا أهل الكتاب ya ahli kitab لم تلبسون الحق. Yen wong Yahudi mulai dhisik pinter-pinter. Wong Yahudi saking pintere nganti ngene itu. Tak critani tarikh, kowe ora tau ora tarikh. Jadi misalnya wong sing terkenal pinter wong Yahudi sinten? Misalnya Romanto. Gak, ngoten niku gawe darurat, Pak. Kumpul. Muhammad itu kan ijek wong cilik. Ning apa meneh ning gone Medina posisi Nabi itu pendatang. Duwe umat 70. Supaya Muhammad itu down south. Ini caranya. Di wong sing terkenal pinter ning komunitas Yahudi. Kowe engko ego-ego iman ben Muhammad seneng. Oh, nak wis mbok pelajari seminggu, 2 minggu terus ke kafir meneh. Jadi kesane wong sing ora Islam kecewa. Akal-akalan. Mulai ditutup iku pinter akalan itu kan pinter. Iya. Masuk akal. Nah, terus engko nek wis sing pinter kecewa terus delok ada pengikuti Muhammad Ahmad bin Ahmad wong lunak ngomong gak berprestasi. وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي. Dadi wong aradil aradil ngino-ino sing pendapatnya desa-desa. Jadi diciptakan. Makanya sampai آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Jadi esok sawangane iman, kok sore ora iman. Ben kita kecewaan. Lama dhisik kaji surat Baqarah gak paham tuh. Yang mana kan tak terang. Oh, hati mulai cilik ora ada jimat, Mas Bro. Problem bodoh. Kalau sebenarnya jadi kiai nyentak revolusi tenan. Di Quran nasi spesial ning Indonesia juga teng liyane daerah bodoh. Diawali image wis jimat, Mas. Khasiate repot kan. Sing laris terus perilaku mukmin, saking percayane khasiat sampai hukum lanang wedok, hukum bojo ora dilakoni. Gara-gara gak ngerasa itu perintah Allah, ngoten kan. Padahal ngerasa perintah Allah ngeri lho, kowe diperintah mbak kiai wedi, iki sing perintah Allah ngurus bojo nafkah. Berarti kan awalnya sampai ngaji yakin ku hukum kan ngeri. الرجال قوامون على النساء حكم الله. وأنفقوا ya حكم الله. Ngeri tenan lho Armanto. Artinya nek ora nglakoni ya, Bro. Belum awalnya dianggap jimat kan terus dari rezeki di tolak balak di tolak santet di Quran buka. Terus aku dibilang itu semua sampai. Sama nak dikei ngono terserah urusannya sampean. Jelas nak urusanku yang ini iki. Tapi ora lagi pasut padha soleh. Padha soleh. Artinya kalau ya soleh, artinya cerita nak Quran hukum. Ini sampean percaya jimat ya soleh. Cuma dhuwur kula, masalah kan. Ya iya dhuwur kula, kalau Quran diturunno لتحكم بين الناس supaya digawe hukum, ora ono ayat Quran turun ke jimat. وقالت طائفة lan ngucap sapa طائفة طائفة من أهل الكتاب. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق kena apa nyampur aduk sira الحق ing hak بالباطل lan batil. Hak bil batil campur aduk بالتحريف lan berubah-ubah والتزوير lan kelawan pembohongan. Diutak-utak sawangan iya ora iya. وتكتمون lan nyimpen sira kabeh الحق ing kebenaran enak tenan iki tegese sifat Nabi. وأنتم hale sira kabeh تعلمون ngerti sira kabeh. Kebenaran bolak balik nganti ra karu-karuan ini mau termasuk. Jadi wong Yahudi saking pintere ngene. Nasakh mansukh iku berhasil murtadno sahabat. Ini wong Yahudi pinter-pinter. Di nasakh mansukh ora hukum sing direvisi. Nah, orang Yahudi logikanya gak konsisten jadi. Delok Muhammad. Wong kok perintah. Ini milik haram, saya milik halal. Jadi cara logikanya Yahudi nasakh mansukh ya apa? Pelintang. Nah, ini milik halal, saya milik apa? Haram. Ini jenis تلبيس الحق بالباطل. Pinter. Sama iya, sama ora iya. Padahal ya jadi kan ya biasa. Jadi esok enaknya pecel, lawan ya. Ya soto apa kan sore ya beda meneh jeneng juga. Tapi ya mesti nyen repot. Ini bener lah, sama nak ning dalan cepet-cepet ya lawangannya enak sepeda motor. Kalau nggak ada enak mobil. Esok ya, dorong juga ya kopi, nggak awan ya teh. Kan gitu-gitu rasanya. Lah periode bisa ambil, periode Mekah itu kan ya gak mungkin kita إقامة الأحكام. Periode Mekah itu uang gak musyrik wis apik. Jadi gak mungkin periode Mekah إقامة الأحكام. Periode Medina ana إقامة الأحكام. Lah iya sing cara terminologi usul fikih terus jenenge nasakh mansukh. Tapi wong Yahudi mikirnya gak ngono, Pak plin-plan. Jadi dene roh secara periodik. Memang wajar perubahan hukum, Pak. Wong waras iku ya roh. Nggih kabeh wong yang nasakh mansukh, cilik sampean nek disusoni. Gede-gede ya malah nyusu dhewe. Cilik sampean didulang, gede dulangi anak kan. Ya artinya biasa, nah zaman itu proses biasa kan. Tapi cara Yahudi itu plin-plan. Jadi pinter ya, talbis itu pinter. Ini mau coba kalau cerita, mungkin atau justru itu malah ngeten. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم. Jadi setan wong Yahudi itu saling memberi informasi supaya adu debat ke kowe Muhammad. Nabi yo kalah tenang. Ora kalah piye, musuh cangkem elek. Wong tak ngene sih, Mas, wedhus nak mati mateni sapa, Mas? Ya Nabi mesti jawab apa? Ya Allah, kemampuan tenan. Jadi pateni kuat tangan manusia halal, sing Allah langsung mal haram. Ada. Iku jenenge وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم. Iku asbab nuzul iku wong Yahudi tak apa-apa ya lugu. Mas, nek wedhus mati mateni Allah. Apa kan? Pateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusia halal. Kudune kan sing liwat tangane manusia sing berlimutan darah. Jadi mulane Sayyidina Umar terus diaten ambek wong Yahudi dibantai. Kok Nazi? Mulane Nazi itu didukung umat Islam masih. Mereka gak kena tidak debat ya. Jadi zaman Nabi Muhammad itu Yahudi disekiat, Abu Bakar disekiat, pas Umar diijla, diijla atau Khaybar. Dari Sangka Medina diusir di apa? Khaybar. Zaman periode ini sinten, Khaybar diusir ke Palestina. Jadi terus masih nak Yahudi terakhir itu. Pikiran itu masalah niku. Ya Rasulullah, دعني أضرب عنقه. Kok kula dicolok Nabi tak bunuh ya, menika ora repot kan. Mesti dinali ya topeng ngono kalah Nabi ya. Li, tangan sikile angkat sitok. Dia angkat sitok. Saya angkat sitok, kasih ora iso lah ya ngono dalam muni merah. Lah ya itu. Kalau nak anak pinter teman-teman gak Yahudi. Lalu kalau pinter tapi lugu, mereka kuatir orang Yahudi. وقالت nang jadi anak sampean ra pinter. Kenapa tuh ra pinter? Wah, kuatir kuatir. Jadi ra pinter itu alasan. Ben ora koyo wong. وقالت lho iki tenan lho. Sampean mengke mangan teng juz 8. Juz pinter sing ngene iku. وإن الشياطين ليوحون. زخرف القول undur itu. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Iku asbab nuzul ini. Jadi antar setane Yahudi saling memberi wahyu, saling memberi informasi sing dadekno debat sing iso mematikan Muhammad. Niku kados-kados wedhus. Yahudi dilawan. وقالت lan ngucap sapa طائفة sapa sekelompok من أهل الكتاب أي الكتاب. Sebagian ahli kitab ngomong nih sebagian sing liya, آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا. آمنوا, percaya sira. Jadi iki wau sing kula critakno. Jadi antar wong Yahudi ku gawe akal-akalan ngene. آمنوا ya, kowe imano sira بالذي أنزل على الذين آمنوا. بالذي kelawan perkara. أنزل kang den turun apa الذي على الذين آمنوا, أي القرآن. وجه النهار ing kawitane rino. Kowe gue iman, isuk-isuk nih gue iman mbek Muhammad. Mat aku iman mat ambek Quran. بالذي أنزل على الذين آمنوا. Tapi واكفروا kok ngakhirane sira kabeh به kelawan Quran آخره ing akhire نهار. Engko nek wis sore iki bebo kafir, ya kon kafir neh. لعلهم menawa wong mukmin يرجعون, padha bali sapa mukmin عن دينهم. Mergo إذ يقولون supaya ngucap sapa mukmin ngene ما رجع هؤلاء عنه بعد دخولهم فيه وهم أولو علم إلا لعلمهم بطلانه, akal-akal Yahudi. ما رجع ora bali sapa هؤلاء, sapa mungkon-mungkon wong Yahudi عنه saking Quran. Atau عنه saking Islam. بعد دخولهم sause mlebune هؤلاء فيه ing dalam Islam. وهم te هؤلاء iku أولو علم wong sing berpendidikan, berpengetahuan. إلا لعلمهم. Kecuali krana ngertine هؤلاء بطلانه ing batal Islam. Jadi Yahudi saking pintere ngono. Jadi wong sing pinter-pinter kon ibu-ibu Islam, paham ya sing kula critakno. Dadi wong pinter-pinter kon ibu-ibu napa Islam. Engko bar seminggu napa bar 2 dina kafir meneh. Ben dadi pikiran umum mencitrakan di publik. Oh, iku lho tau masuk Islam, wong pinter-pinter. Akhirnya bareng roh kecewa. Berarti Islam agama sing gak bener. Berarti orang berpendidikan bar masuk terus no, metu. Masuk iki akal-akalan ora krana iman iku gak. Iki jenenge آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Dan menimbulkan logika ما رجع هؤلاء عنه بعد دخولهم فيه وهم أولو علم إلا لعلمهم بطلانه. Ruwet gak Rumanto? Hebat ya permainan Yahudi ya. Sampai. Terus Mustafa ya, nak kitab Quran gak jimat yo. Ndak di polemik ilmiah, dosa kan iman di saya rusak. Jadi itu dandani istighfar ke Pangeran, "Ya Allah, kalau keliru, jebule kitab Quran ilmiah." Kalau riyen sama jimat istighfar nanti dosa kabeh, pokoke santri-santri Wonokromo istighfar. Lho tenan, gak guyon ya Mas. Lagi polemiknya sing diceritakno sampai ngeten. Jadi kalau bayangkan gini, Mas Bro ya, andekan, ini bukan saya sok suci. Andekan semua kiai pondok, Mas Romanto, cara pengajaran kayak ini, itu melahirkan dinamika ilmiah yang luar biasa. Karena bagaimanapun ini inspirasi ilmiah kelas tinggi. Mulai perbandingan tarikh, perbandingan ilmiah, perbandingan dialogis, proses-proses interaksi sosial. Lho ya, Mustafa, mau ke zaman mondok, cara menanamkan kiai itu loh. Debat Yahudi mbek Nabi, terus rekayasane Yahudi terhadap Nabi, pencitraan orang Yahudi terhadap Nabi. Kan akan menjadi kitab ilmiah. Dan itu kalau semua pondok di Indonesia ini 50% saja, semua cara pengajaran itu ilmiahnya, itu paling nggak jadi dinamis. Oh, ngono toh gitu. Ya itu masuk rekayasa ngeten kan biasa. Mungkin konteksnya ada agama gitu. Misalnya tentang perempuan atau tentang harta tahta. Tapi kan sama sawangannya masuk, mau golek informasi dok, bar iku metu. Kan kata atau permainan begitu kayak ngerti. Golek wong pinter-pinter, kok gue Islam. Mau bar seminggu metu dan mencitrakan ngomong terpelajar gue Islam terus kecewa. Jadi ini kan permainan ilmiah kelas tiganya jadi inspirasi ilmiah betapa kalau gitu juga diinformasikan Tuhan itu. Tapi berhubung awalnya Quran wis ayat-ayat ngeten kan diwaca. Macane cepet begini lah, ra pati paham. Ini nak cara guru kula nggih memang agak jual, Mas. Jadi kiai nak ra pati paham, ayat-ayat ini kan diwaca cepet nyen ra pati paham. Tapi nak pas jalbur rizki atau pas bahul balak, dia ketepaan lagi ra balak semangat. Mulane ora dadi balak terima ayat iki. Seneng ora karuan. Ya sampean pikir ya, Mas, ora seneng. Misalnya santri 20 kere kabeh. Semono alam nasro. Wong sing maca iki jembar rezekine, maca kabeh bar. Terus kiai ini, kiai sitoke muni 20. Sitok ada ibu-ibu muni bar maghrib, sitok muni bar subuh. Wis saya ora kompak. Ada yang kayak jumlahnya beda-beda. Oh, sing engkek muni 7. Mergo ganjil apik. Ganjil beda-beda, muni 3. Oh, ilmu. Dosa. Lah itu kan muni ganjil, pilihannya beda-beda. Nah, saya sampean piro kan, Bang? 3 apa 7? Lah apa piro? Beli kok. Dungo sing apik ya, dungo ya dungo, dungo ora usah ijazah aja diutus Pangeran dungo. Enggak, nak dungo bener ah diutus Allah. Tapi nak akal-akalan ijazah kados wong maca ayat iki ping sakmene ngene, wong sing ngesak Istanbul dibaca ora tegas. Bener ono sing baca kan tegas bicara. Nanti harus baca. Harus baca tenan. Aduh kali ono maca tulak-tulak sanad mantep ora karuan, mandi. Bener ono sing sanad. Lah mesti ora apa-apa. Aduh, sebenarnya. Nah, artinya gini loh ya, andaikan Quran itu menjadi kayak saat diturunkan, ada polemik ilmiah, ada girohnya, ya, ada semangat berjuang, ada oh ya ada macam-macam ya. Kalau tatanan rumah tangga ya, nah, lanang nanggung anak, nanggung bojo, bojo ya kudu ngamanno keluarga itu mungkin ya. Kalau dulu umat Islam bukan lunak dulu ngeten. Jadi bagaimanapun sistem pengajaran kita itu banyak yang salah. Dan ini kalau mulai, ya. Kalau anak guru kula, kok kita mulai lah. Jenengan nanti kula. Nah, zaman tuh anak ngaji ku baru mandek. Iki ngaji wong alim ra iso. Dadi muka tiba ngaji pede. Gak apa-apa. Lah mergo niku kula entuk cerita. Jadi badhe nyati badhe kan kata sing boten seneng kiai-kiai. Kok badhe mak terkenal angkuh. Oh, ini kisah nyata kalau diceritani anak kiai sing dirugekno badhe. Ana kiai maca tafsir Bedawi. Ya tafsir kula betul. Itu surat itu badhe. Intinya ngene, utek kok ora cukup maca tafsir Bedawi. Jadi badhe saking fanatik itu sampai tafsir itu diulang wong sing gak paham. Jadi kalau kula iki krungu Romanto maca tafsir Bedawi tak surate. Utek kok ora cukup. Oke, nanti katakan cerita ya, tapi repot nanti. Tapi kalau batin insya Allah, mau kalau perlu Ahmad Maca beda, tapi menengah itu tak jamin. Saya, ya memang untuk sebagiannya benar ya. Jadinya kalau tafsir dibaca ada ahlinya itu ya memang menyesatkan. Yang lihat ngaji, aku betul sependapat. Kalau tidak sependapat dengan batin. Ya itu hak beliau, itu cara cara berperilaku kayak itu. Tapi macam ini kata ini. Jadi, nah, banyak beliau alim ya. Kan bisa ngilani dengan Romanto. Misalnya tahu ngaji beliau atau tahu bijak bakal saya tahu apa sing gampang era paham kan jadi ukur tuh utek. Misalnya kalau krungu kula krungu Ahmadun maca tafsir gitu, itu kan iso bayangno. Teko cukup. Jadi cerita-cerita kiai itu lucu-lucu. Wah, cerita-cerita kiai kuno debat-debat ngoten. Kalau Ahmad bin Hanbal debat sampai Imam Syafi'i. Ono wong nak sholat, wong murtad itu tobat apa? Jadi Imam Syafi'i tobat wong murtad itu maca لا إله إلا الله محمد رسول الله terus jadi mukmin. Jawab takon Ahmad bin Hanbal, ini kisah nyata. Lah nak niku tobaté tiyang mboten sholat. Mboten sholat niku murtad mboten? Cara Ahmad bin Hanbal wong ora sholat ping 3 murtad. Keluar dari Islam. Dari Imam Syafi'i mboten. Mau مجرد الفسق, fasik tok ora murtad. Imam Ahmad bin Hanbal kalah ini tak kok. Jen murid kalah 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 debat. Lah nak Cara Ahmad bin Hanbal ini, kalau balen ini, cara Ahmad bin Hanbal wong ra salat, iku murtad, keluar saka Islam. Nah, dari Imam Syafi'i gak, ya tetap Islam tapi ra salat, ya fasik meneh. Lah Ahmad bin Hanbal tak ingin ya Imam Syafi'i. Mat, kan muridnya. Mat, lah terus tobatnya piye? Tobatnya ora salat apa hukumnya murtad itu tobatnya piye? Ahmad Hanbal keliru, jawabnya tobatnya ya salat. Terus Imam Syafi'i kan numpangi. Lho, salat yang murtad rasa. Syarat saya sholat kan kudu esok. Jadi kudune nek dene darane murtad tobatnya pertama kok لا إله إلا الله محمد. Terus meneng Ahmad Hanbal, terus ngakoni dadi guru jeneng alim tenan bajenengan. Jadi ya Ahmad, pakai توبة تارك الصلاة. Nak mbok hukumi murtad terus tobatnya piye? Ya sholat, darah bener. Lah ya salate wong kafir gak sah. Kudune nek dene darane murtad, tobat pertama mau لا إله إلا الله محمد رسول الله itu. Kalau tobatnya langsung sholat kan berarti dia dengan status kafirnya sholat kan gak sah. Ngakoni dene. Mana mau gambar ngakoni jen cerdas Imam Syafi'i. Jadi mau gambar darani. Nak hadis ngalim aku, nak fikih ngalim Imam Syafi'i. Mulane Imam Syafi'i darani bapak usul fikih. Mau ngalim nak usul fikih. Mau nak debat-debat sing lucu-lucu ngono pinter Imam Syafi'i. Tapi nak hadis alim Ahmad bin Hanbal. Makanya musnadnya Imam Syafi'i itu gak dipakai, bahkan oleh ashabnya dipakai musnad Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i gak ada musnad. Tapi itu bahkan ashabnya aja nggak pakai. Memang kredibel Ahmad bin Hanbal. Makanya yang dipakai Abu Sita ini ditambahi musnad Ahmad bin Hanbal. Tapi kalau fikih canggih Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wakala kali canggih. Tahu di debat wong ya. Dan kan Imam Syafi'i kan jadi lucu ada. Wong nak lunga tayamum, iku syaratnya iku bar golek banyu, nak gantuk lagi tayamum. Ya, datar enak, nanti golek banyu, nak ora entuk lagi ta. Mbah, kok ana syarat golek barang jare Abdurrahman bin Mahdi ini koncone debat. Jadi riyen itu wong alim riyen ora kaya ora ono model Ahmad bin Mustafa. Jadi wong alim riyen itu kanca padha ngalime, bedine debat. Jadi tambah pinter ya, kayak kula riyen nang musyawarah, ya mau termasuk workshop awal. Penting lho. Lah Abdul Yusuf sop awal masjid Indonesia keliru. Pancen kan masjid akal sop tani, sop tani. Jadi kayak masjid model sing sop awal kabeh keren. Lah sampai ditakoki. Jadi syaratnya tayamum ketika gak entuk banyu syaratnya golek isi. Padahal di Quran kan فلم تجدوا ماء. Jadi ukuran boleh tayamum itu asal tidak menemukan air. Kalau syarat golek Quran ini lho. Jadi kalau sampai itu takok. Kancane lho takok, kalau syarat golek barang gitu. Kan syaratnya kan طلب الماء. Syarat golek lho Quran ini. Kan cara Quran kan فتيمموا صعيدا فلم تجدوا gitu lho. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا. Ya lho sing itu sing. Ya ya yang misalnya itu aku main terus وإن كنتم على سفر ولم تجدوا ماء فتيمموا, kalau kamu tidak menemukan air فتيمموا. Siapa itu Syafi'i ya? إذ لا يقال لمن لم يطلب لم يجد. Dan إذ لا يقال لمن لم يطلب لم يجد. Karena secara kebahasaan tidak mungkin dikatakan لم يجد لمن لم يطلب. Kan gak mungkin orang tahu golek darani ra entuk ya. Jenenge ora roh. Tapi debat istilah Pengeran فلم تجدوا ماء, kamu tidak menemukan air. Jenenge orang menemukan bar goleki. Lah nek urung goleki muni ora banyu jenenge ora roh. Enggak, nek ora goleki iso wae banyu ning jaba sampean jen ora roh. Jadi syaratnya kudu apa? Goleki riyen. Lan idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Karena orang sing ora tau goleki ora iso darani lam. Dan pinter Imam Syafi'i. Mulane Imam Qafal terus gak populer. Imam Qafal ibu beda karuan gak level we madzhab Syafi'i. Imam Qafal itu setengah wong Syafi'iyah, tapi huruf. Huruf. Jadi Imam Qafal darani sabilillah sabilil khairi. Sehingga beliau berpendapat zakat iku kena dikekno masjid madrasah. Jadi orang kudu dikekno fakir miskin. Mergo wa fisabilillah darani sabilil khairi. Tapi rata-rata Sapi Sapi itu sependapat sama Imam Syafi'i, sabilillah artinya wong perang. Jadi fukara ana jatahe dhewe, masakin ana jatahe dhewe iku wow. Karena secara bahasa tidak mungkin bapak ning madrasah. Saat ini Kak Ahmadun Towa. Itikaf gak mungkin secara bahasa huwa fisabilillah. Jadi sabilillah itu sudah satu bahasa yang diperuntukkan untuk perang. Tapi nggak pantas. Sabilillah misalnya sabilillah ini kan secara bahasa gak mungkin. Misalnya Kak Ahmadun lebih mulang madrasah, huwa fisabilillah. Kuwabe bahasa mulai Mekah sampai Indonesia kan mati di jalan apa maksudnya mati syahid. Kayak iso. Wah mulang huwa fisabilillah ini gak pantas. Itu jenenge rasa bahasa. Jadi buatan wonten dialek-dialek Quran sing faktore itu rasa bahasa. Waghfiru lan ngapiro sira kabeh akhirahu fam ya wa dadi di mana nih ma roja haula anhu ba'da dukhulihim fi wa hum ulu ilmin ila li ilmihim butlah. Wala tu'minu lan aja percaya sira kabeh. Ayat tusadiku dikse aja percaya sira kabeh illa liman. Kecuali maring wong. Tapi kang anut sapa man dinakum ing agama ira kabeh. Kowe aja anut, aja percaya kecuali wong sing sak beragama. Qala ta'ala qul ngucap sira Muhammad lahu maring Yahudi innal huda hudallah. Ini jan wong Yahudi pokoke dipasno Pangeran. Hidayah itu Pangeran, sepuh pinter ora hidayah kudu wae. Ayo tak kena neta tekano sapa ahadin mislama utitum halis padane yen tekano sira kabeh. Ayo haji kuno ngujai sira kabeh wong Yahudi kum sira kabeh. Inda rabbikum ana ing sandinge Pangeran ira kabeh. Jadi Nabi itu di berbe Allah hidayah itu wae Pangeran. Kowe ora usah kuwatir nek ana wong ya padha-padha duwe kitab suci, kitab samawi kaya kowe. Utawa wong iku pinter debat kowe urusan Pangeran, kowe ora usah susah. Jadi artinya kan Yahudi di kitab samawi. Mulane cara bahasa ya saat ini darani agama Semitik. Jadi agama Nasrani ya di Islam bodoh-bodoh dianggap agama samawi. Mergo dianggap bodoh-bodoh di kitab suci. Ya, artinya wong Islam ora usah galau, ora usah susah. Nak ana agama liya sing duwe kitab utawa duwe kelebihan sing ndadekno iso debat. Artinya ngene, mergo sampean diputuskan dina kiamat. Mulane Pangeran bolak-balik janji summa yaumal kiamati yahkumu bai. Nah, kok keputusan terakhir dina kiamat. Ben nek ning donya iso diwolak-walik. Kok boten kiamat disebut di kiamat ini ning donya iso diwolak-walik, Kang Romanto. Dadi wong Islam dhewe ya bodoh. Kadang nganggo ukuran kebenaran pakai kemenangan. Barang ukurannya pakai kemenangan ternyata Irak kalah di Amerika bingung. Mungkin wong Islam kalah. Mulane kula nyuwun nggih, sampean sakniki kadung. Kula lah ra kepengin jan. Wis kadung ngaji ke kula, kudu anut kula. Maksudnya anut kula dalam hal yang saya bener. Contohnya paling gampang ini, Kang Mustafa. Kita itu Kang Romanto, Islam kita itu kacau. Mari rapal Quran, Pak. Artinya ini, maca Quran ora kabeh. Ukuran kebenaran tuh bingung oleh Kang Ahmad ini. Kadang wong Islam nganggo menang, paham? Jadi misalnya perang perang Badar menang, perang Khaybar menang. Sithik lah nak bener ku menang. Lah nganggo ukuran untuk menang, cilik lah nak bener menang. Padahal zaman Nabi wis dielingno, iku perang Uhud Nabi dia. Dan umat Islam terlatih tidak pakai ukuran kebenaran, pakai menang. Tapi orang Islam terlanjur menang jadi ukuran kebenaran. Ya sih, gue buar ngono Irak kalah di Amerika misalnya dalam konteks ini bingung. Wong kafir kok ngalahno wong Islam. Wadah Islam ya lu wala. Kadang menang kalah nganggo ukuran musibah. Musibah itu mesti krono dosa. Jebule Bali ora kena tsunami, ada kena tsunami, bingung meneh. Karena terlatih musibah karena azab. Kemudian kiai-kiai malah kewaco meneh. Ono santri kok ora melelek ke dekne tabrakan sepeda motor kualat be aku ono bener. Bangger musuhe untuk musibah dari kualat abe dekne. Padahal umpama ora kualat jenenge wong urip tidak tahun masa ora tau kena musibah. Cek diwakutno cek ora. Iki betul. Lha kudune kiai yo sadar, wong sing kenal dekne, cek sing ora, cek dipasutno, cek ora, wong tau kena musibah gitu. Wong kiai ini dhewe sing tukang maksud sering kena musibah. Tapi bareng ukuran azab ku pakai musibah, bingung meneh. Kayak akeh. Berhubung kiai muni, wah mesti musibah karena dosa, mulane kena tsunami. Bingung kadung ngomong. Musibah ya kok, itu dosane gam ini. Bareng santri cerdas, Bali luwih dosa, Pak. Free ya oke, gak kena tsunami. Semua ngomong kiai ini. Napa cara jenengan maksiat ngoten niku enak, Mbah. Dadi ra perlu musibah. Mergo kiai ini lah keberatan nak bali kena tsunami. Jebule kiai model ngono. Artinya terus bingung meneh kan gara-gara subjektivitas kebenaran. Satu pakai menang ya bingung, kayak kasus Irak kalah. Musibah be azab ya bingung. Bali ra kena tsunami malah deh. Dan yang terakhir, ukuran kebenaran itu mbek rezeki. Atau repot meneh. Mulane jarene Kanjeng Nabi, sampeyan pada akhirnya sing nentokno kita يحكم بينكم ثم يوم القيامة يحكم بينكم. Sampeyan ketorone di sini swarga, kowe apa Yahudi ngono ae sampeyan delok. Lane cara Cina ora di kanca Cina kafir. Kan iku nek mati aku surati, Islam be Kristen bener. Jadi surati. Enggak, karena kalau ukuran itu begitu, Mustafa ya, memang repot lah pondok-pondok yang terbelakang. Iku roto-roto, Kang Romanto, gara-gara memaksakan samawi, hal-hal duniawi lah disamawikan. Akhirnya bingung apa satu saja yang ini. Yang musibah kan identik dengan azab. Sebelum itu azab Aceh, sebelum Aceh malah untuk musibah Bernan. Bernan Aceh Darussalam. Enggak, artinya kita terus repot itu. Sajane paling nyaman ya model-model sufi ngoten niku, model kula, model ulama sufi. Model sufi kan karuan. Ya saya sering tak bedheki, siji dapat siji loro kan. Cek kowe entuk dhuwit, cek ora tetep siji dapat siji loro. Asal kita masih waras, mengatakan satu dapat satu dua itu udah gitu. Cara kula wani lah biasa kula dengan Pangeran, ya Allah, andaikan saya tahu saya من أهل النار dan andaikan saya tahu saya سوء الخاتمة, itu tidak merubah fakta bahwa Engkau itu Tuhan. Apa nak ahli neraka terus Pangerane wedhus kan ya ora. Tetep Pangeran ya Allah kan. Apa nak kowe سوء الخاتمة terus Pangeran Fir'aun. Kan ya ora. Boleh sekali-kali iman nggak ilmu hakikat. Mulai ilmu hakikat ilmu serang arah rusak karena kebenaran tidak dikontransaksikan dengan subjektivitas. Nyaman kan nggak ilmu hakikat. Lho, kalau boten nate susah سوء الخاتمة. Sing من أهل النار boten nate, pisan boten nate. Karena tak pikir-pikir, aku سوء الخاتمة bener apa tetep aja Pangeran Allah. Dan saya merasa nyaman loh yang Tuhan Allah. Aku susah nak Pangeran rumah. Karena nyaman kan. Lo enggak kan nyaman kan kita hidup. Di Pangeran keren, أرحم الراحمين. Di Pangeran keren, alim, qadir, semua nyaman. Cuma ini mamal qadir kan. Wah, aku tangku akeh, jadi foto, rata juga dan. Ulah balik حظ النفس, mari rusak tatanan حظ النفس. Dari Pangeran Al Wahab, juga aku ya dingin-dingin. Repot, aku ukurannya ngono. Dari Pangeran nyembadani itu aku, tapi itu tak masak nganti mati, malah kena umi ya, repot bener. Padahal maksudnya Allah Al Wahab, apa dat sing memberi. Apa nangge Romanto gawe kayak ibu terus gak memberi, kan beda cara Allah memberi, terus kayak Romanto. Ya Qadir sama, dengan Allah menciptakan langit bumi itu sudah bukti kekudraan. Sumari ke mama kan gara-gara di urusan ora kesampaian terus. Jadi kudro kok ora. Pemenang wong jaduk-jaduk malah permintaannya aneh-aneh. Kepengen buktiano kudro misalnya daging dibaca ora cerdas malah nuntutnya hukum-hukum di luar adat. Itu Pangeran kuasa, iso wae daging dibaca ora cerdas wong Pangeran kuasa. Apa Pangeran kuasa perlu buktiano sampai dibaca ora cerdas? Ya enggak perlu. Saya kan Romanto mau donga jual kabeh cerdas. Apa terus Pangeran kuasa gagal? Gagal apa? Mboten kan? Wong cara Pangeran kowe digawe iso delok iso mripat wis nemen. Cara kula kan ajaib meripat sing trimo koyo nekran iso delok. Cara Pangeran. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Cara Pangeran prestasi meripat sing kok nekran iso nggo delok. Kuping sing kok cenderan iso nggo ngrungokno. Itu cara Pangeran prestasi. Tapi menurut saya kurang ajar, ngukur prestasi subjektivitas. Misalnya, dibaca orang tegas. Padahal orang aneh, dibaca orang tegas, dibaca orang tegas. Artinya cara Pangeran, butuh detail, meripat sedelok. Sampai pucat, obat non diwe angel mari. Iku bukti gawe itu luwih angel gitu. Tapi dia beda, baca orang tegas gampang. Dilapisi, baca orang apa gitu. Tapi kudu Pangerane kita subjektivitas. Itu misalnya ngukur kudrat Pangeran mbek dibaca ora tegas, sampai iso miber. Oh, kan repot, jadi Pangeran yo repot, ngerti pun Islam dhewe yo repot. Cara pikir. Jadi Pangeran kan ngadepi Islam yo repot, ya gara-gara cara berpikir ya mau. Mulai sama nak iman be Allah ini gampang. Sama nyaman aja Pangeran. قل بفضل الله برحمته فبذلك فليفرحوا nyaman aja fadlillah. Jadi misalnya sampean, kita semua cemas terhadap nasib kita nanti, kita cemas. من أهل النار ومن أهل الجنة سوء الخاتمة apa سوء الخاتمة itu kita cemas. Normal lah, misalnya kalau mantan nangis sama nangis. Tapi cemasnya sampean itu merubah hakikat itu loh. Lah, kalau cemas suul khotimah terus kecewa terus Pengiran, nggak lucu, malah kegelas. Saya di Pengiran bikin nyaman ya, malah asik. Kan kalau sering tambah baca-baca, Gus, sama didungane UWD gak kuatir ngene ngene. Kuatir aku pun rokok Pengiran ya Allah, swarga ya Allah, nyaman-nyaman lah. Nah, kuatir ora Pengiran rubah. Gak apa nyaman. Jadi malah nih kabeh ulama itu ijma gitu. Jadi nak iman kudu nganti إلى درجة الحقيقة. Jadi aja sampai iman nganggo syariat, rusak iman nganggo syariat. Mereka mesti nganggo subjektivitas. Subjektivitas itu kadang ngukur nganggo kemenangan, paham gak, Armanto? Barang ketika ono Irak kaget, kadang nganggo musibah. Oh, bingung loh, jadi wong Islam bingung, cara iman di Allah bingung. Pemenang sampai anak model sok, ini wow, sok pusat sejarah kan, Manto. Ono santri ngalim dari barokah. Nak kualat dari kualat deh kuwe kan repot. Nah, sing muni wong liya gak apa-apa, sampean gak melo-melo. Ayo ora iki sampean sing ngomong. Ora usah ngoten, kabeh Pangeran. Pokoknya nek mati ini cara Kanjeng Nabi ngadepi wong Yahudi إن الهدى هدى الله iku ruwet. Hampir debat nganggo subjektivitas itu ruwet. أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء. قل ngucap sira إن الفضل satemene fadl بيد الله يؤتيه من يشاء. يؤتيه paring sapa Allah ه ing fadl من ing wong يشاء kang ngersano sapa wae. والله utawi واسع iku zat sing ngekei عليم tur zat sing pirsa. واسع iku zat sing jembar. أي كثير الفضل عليم tur zat sing pirsa. Ini cara wong cilik ati kan repot. Fadl dikekno Allah sesuai kersane. Sampeyan cilik ati, engko nang aku ora termasuk sing dikersakno. Terus kowe sumpah. Akhirnya kan berarti ngukur apa, mbek ngukur awake sampeyan kan. Lah, sampeyan iman sing nyaman kan ngene. Berarti Allah hebat. Ngekei terserah kan berarti hebat. Ya wis, Allah hebat kan tenan sampean kok ya tuh. Oh, hebat. Nyaman kan malah akhirnya urip nyaman. Mergo mental kok sampeyan ngono iku jenenge mental wong munafik. Jadi wong munafik kan ada zaman Nabi le. Ini sing kisah nyata teng Quran. ومنهم من يلمزك في الصدقات. فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله teng surat Toba. Jadi Nabi terkenal lomo. Tapi tak terkenal lomane wong tetep nak mbok ukur subjektivitas tetep ra iso lomo kabeh. Misalnya kula terkenal lomo di dhuwit 1 juta. Mbah Lukman tak kei 200, Romanto tak kei 500. Mesti ini duit 1 juta tak kayak wong 700 itu cara hukum objektif wis lomo ta. Hukum objektif. Duit 1 juta tak kayak sedekah 700, nemen lomane. Lah, Nabi duit 1 juta disedekahno kabeh 1 juta. Tapi aku nak cara berpikir objektif sih di duit 1 juta disedekahno 1 juta nemen lomane. Tapi kalau kamu pakai hukum subjektif, sepi lah, tetap gak lomo. Mereka pikirannya lah, aku rasa dikai. Rumahnya karo kaya, pokoknya mesti aku rasa dikai. Mulane wong munafik sama delok surat Tobat. فإن أعطوا منها رضوا ومنهم من يلمزك في الصدقات. Banyak orang munafik yang mencibir kamu, Muhammad, perihal sedekah. فإن أعطوا منها رضوا. Kalau mereka kebagian ya رضوا, puas. وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. Kalau kamu cara berpikir subjektivitas juga orang munafik. Dari Allah Al-Wahhab, kok aku ra duwe. Loh, padahal cara Allah, Allah tetap Al-Wahhab kan? Dengan Allah memberi kiai-kiai kita juga. Itu berarti cara Allah Al-Wahhab gitu loh. Tapi tidak sampai ngukur. Nyatanya aku ra entuk. Munafik. Lha, saiki lereni lah, duga-duga ngono lereni. Lho, tenan karo mantu kula rido, misale ditegir marat, tegir sampai nganti mati rido. Asal Pangeran tetep apa pokoke kula nak donga mbek Pangeran, asal Pangeran iki jenengan kula santai wae. Kula nu didonga. Kok Nabi Khidir, tapi keng kitab kitab Hayawan Al Kubro. Jadi kitabnya jenengane karangan Imam Jaziri, terkenal iku. Terkenal dukun nek nggone kalangan santri. Tapi kalau nganggo kitab itu tidak dalam rangka dukun, jenenge Kitab Hayawan Al Kubro. Dungane kabeh kula ora tertarik, tertarik wis sitok wonten donga dengan Nabi Khidir. Dungane sederhana ini. أنت إلهي الحق الحقيق. يا مسرغ البرهان ويا قوي الأركان. يا من رحمته في كل مكان وفي هذا المكان. Terus terusane donga ku ini seneng. وإنا لنهلك وأنت معنا. Jadi ini kula ora ngarah rusak. Nak Pengiran jenengan. Jadi kok penak kok. Jadi nyaman, kula nyaman. Sama saiki pikir. Sampeyan bayangno mati. Pak, sumpah. Kami kuburan dewean terus gak jelas. Setelah mati kita akan apa? Tapi piye wae, sak bodoh-bodohne Rumanto, sak bodoh-bodohne Bahak, sak bodoh-bodohne Mustafa. Tetep akhirnya nyaman, akhirnya eling Allah. Nanti ning dunia ya be Allah, paling mati ya be Allah. Artinya kan kita jelas putus asa ya. Setelah mati kan putus asa di rumah bojo, di rumah santri, di rumah konco. Paling nggak semua إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Jadi corong sufi. إنا لله وإنا إليه راجعون itu kenyamanan. Mulane tiang-tiang sufi ya, nak dongo. Ya Allah, Engkau itu zat yang paling baik. Bahkan Engkau siap kami unseni. Jadi ثم إلي مرجعكم. Toh maring aku balik. Itu nak corong sufi dibaca secara kasih sayang. Cek enak balik Allah gitu. ثم إلي مرجعكم. Oh, balik orang Allah kok susah. Sama nih biasa ini ngurusi sini. Pak Allah. Cuman mati itu ngurusi Allah, jadi baik-baik saja. Jadi sebenarnya mana? Nah, Rumanto mati-mati rata dengan baik-baik saja. Mergo sing ngurusi ya Allah. Jadi kalau mana? Orang yang rata dengan mati ya, jadi kapan mati mati apa ya? Ini dulu itu ya Allah. Harus ini lah, ini dulu juga ada mati mati. Nah, artinya itu tadi ya. Jadi subjektivitas kita, nak buat turuti teman-teman gak munafik. Ini aku mau, kalau contoh gampang, Rasulullah itu terkenal lomo, kabeh sahabat muji lomo. Nah, aku hukum objektif aja, kamu uang 1 juta, buat sedekah 3%, uang darani lomo. Apa mana buat sedekah 7%, apa mana 100%. Tapi nak ukur subjektivitas, kan untuk bagian, terus mati. Ya padha kaya wong ayu sing ora bojo. Ora ora rasane repot. Ya kelainan. Wong ayu tetep ayu, sing bojomu ya ora, jadi ora rasane to. Lah, ukuran ngono. Bareng aku adu ukuran, nah, lampu mati padha. Jadi intinya terus waras kabeh. Jadi kita diam-diam santri tapi cara berpikir munafik. Paham sudah, mulane tobat istighfar, berhaji be aku istighfar. Tapi nek istighfar kangelan model langsung hakikat. وإنا لنهلك وأنت معنا. Jadi kalau baik-baik saja lagi ini Pengiran jenengan. Iku sing dimaksud iman nganggo ilmu hakikat. Ora apa ilmu hakikat kok bayangane santri-santri. Ilmu hakikat ilmu sing kita iso miber. Mergo